Mapan wonten sak pinggiring wana wonten satunggiling pertapan ingkang kelado asri lamun dinulu ingkang winastan pertapan tebing miring sinten ingkang lenggah madaning pertapan kejawi madeg Brahmana ugi madeg tabib menika ingkang peparep Sang Begawan Bawarsari limpating panggraita wasis waskiteng esti nadyan keladuk wani kurang geduga gejol kumarujul parandene titis pangandikane sakjetwane dadi saksedyane ana nedeng winong wong dewane risa juga lenggah madaning pertapan sineba sangganing para cantrik mangyu jejanggan indung-indung ulu guntung datan kantun pisawanipun cantrik ingkang cinaket nenggih pandhita ing Kendali Sada Begawan Anoman riwusnya mulat sawanipun ingkang abdi cantrik Anoman sigra merwani pangandikan Sang Begawan Bawarsari dadi kemangru jling pangandikan dereng kababaring lisan darajating raja kawuryan wis sanyaruri Rorah mangrehing ukara
tresno tanpa opi atilar silastuti Sujono Sarjono kelu kalulun kala tidha Arjo koblah iblis. Lanat padha jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejanggan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha rarja sak praptamu. Sembrono, Senggono. Tansah pinaning kawidadan ring sambi kula sowanipun ing abdi pun Anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madheg pendhita. Janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat. Akhirnya aku dadi sawijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ilmuku, jero cetheke kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten penemban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembari dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sawijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho, Man. Aku ki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ning alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Ngono kuwi iki ketoke dadi sepelekke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepelekke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepelekke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepelekke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek
nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana Padang iki nglakoni sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketite ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikno kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi ming hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke, kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke ming hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Nah, ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadaning dias. Iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho ukara kaya ngono kuwi ketoke sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam Padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arepan alam Padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih. Migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye. Apa wis? Tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kuwi pepetinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun kuwi lho bojone si sapa? Bojone Wisrawa kuwi. Sukesi. Ah, Dewi Sukesi biyen gone nampa aji sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu. Sinartan blendenging katresnan, mula terus ora tresna karo Prabu sapa? Danapati, tresnane karo Begawan Wisrawa. Monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah, Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu. Pendhita sing ora nate ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra jendra temang lumpruk tanpa daya. Calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu. Kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana. Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring
pangapura karo piyai loro kuwi sing wis padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kenthir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa tementel apa-apa ngelmu apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh. Werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten meremban. Lelu. Heeh. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan petrabahan ngene iki tau to percobaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajakipun Gecul Kumarucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik, kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki tae kok arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah cangki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih wae aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe ra usah melu-melu nek dayahku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayahku ngomong arep gawe rame pertapan tebing miring kene. Inggih, kok naminipun tebing miring. Sakarepku kok rewel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayahku tekan kene tak wangsulane ora usah melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene, tak tonton saka epek-epekku. Iki tae sing teko iki bangsa Nerpati. Utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya ngapa nek Piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestaken dawuh. Kene mundurane. Ih, ngestaken dawuh penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang
ing dereng ngantos paripun sami Mbal Wacana kasalurawipun Begawan Dunapati harus ingkang dumrojog tanpa lapan karya cingak sang Perembahan Bawursari. Sabar Bapak Perembahan. Saking semangate sawise nampa amplom. Aku mau direm karep-arep terus-terusane diantenan. Oh, lole kandhak blekudu selalu gembal Semarante. Dewate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan Tebing Miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan Tebing Miring iki lha kok lho, niki kok mboten pangling menika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun ra menika ora kadidene Panakawan Bagong to menika. Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Lah murite ya akeh men wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang anjuk ana ing pertapan kabeh dirik-dirik padha suwita karo Begawan Bawursari. Iya wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono popok wewe. Iki lentok nang ngendi? Adoh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan Tebing Miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan Tebing Miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madheg pendhita ning pertapan Tebing Miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangino. Dateng kula anggen lumapan wonten ing pertapan Tebing Miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti ya yen to Praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nanging aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinten Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinten Prabu Duryudana berolahraga.
Nandang Raga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kowe sing dirembukan karo piyayi kok misak kepene dhewe. Sabar Kakang Durna sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese Nandang Raga kuwi lara. Lara. Monggo nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sina Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mong ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora. Oh, yen apa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengamu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Kagatri sang kapirang rinangkul kinambet kambet dosang reknaning pawana ya situ kang walang ati nang ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimakake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Wonten dawuh. Cetha nek Kurawarga iki sira pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Nggih, ngestaken dawuh. Kurawa dundurke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh Pananggan. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya nang kono magawe gelari rowang Anoman sing betengi Begawan Bawarsari dasar para nyata kartomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para Sata Kurawa. Wah, ladalah.
yen ngono wani arek sing tawedene apamu. Ora minggas ngarep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolena prapteng lalis karto karemu. Sumarante hawela. Wis ora karo-karuan Dipate. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani Dunturi liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe dikowo teng Selamat to, Pes Lopes. Dengkulmu mlocot. Ajar modar ora. Ora rumangsaku kok rupamu bareng tak toke kaya sing ngempul nggon aku. Nala gareng awi kadangmu Truk. Ha iya. Piye Gong slamet? Pangestune. Nering sambi kala, Truk. Iya, wah. Ayo karang nek nyuarake Bagong kudu forme kudu padha. Kudu padha. Heeh. Slamet mengestu mape? Ya. Ngomah. Ngomah sapa? Ngomahmu bojo. Lho, anyar. Ya syukur. Cah bagus nek men golek sing cantike ora kurang merga. Ha iya, ya ora apa-apa.
Lakon sing wis kepungkur dibuang sing adoh. Saiki napaki dina sing apik utawa dalan sing becik. Mengkono. Ha iya. Ki peresmian gedung kesenian. Heeh. Wis rasa digagas Semar wis melet-melet kae. Ha iya. Lara Semar. Ha iya. Awak dhewe seneng-seneng nek perlu salone didrepke kamare Semar. Ha iya. Ben-ben gles modal. Kowe iki senengane karo wong tuwa kok sapenake dhewe ora. Ora. Lho, Reng. Kowe bar kebentus apa endasmu? Ora kebentus apa-apa ya le karang ya le nyorek kaya ngene iki kok bendel tenan. Heeh. Ya iki keh nawala sing padha diaturake. Ya mung melu memuji ya, Tru. Ha iya. Muga-muga gedung iki digunakake sing sak apik-apike. Ya, ora usah diya dinia, ora usah rumangsa unggul. Seni iki kabeh samarata padha. Ya. Ya tariya, ya teater, ya ludruka, ya wayang, ya karawitana, kabeh mau padha-padha nggone padha dibutuhake tegese bareng-bareng anyeng kuyung. Ya. Merga kadang kala kene iki sok ana penemu iki pancen disediani ndelok setit sarta panggung iki pancen dienggo seni tari. Nah, terus engko sing padha seni tari menguasai gedung kesenian ora apik. Ya. Semono uga sing rumangsa pemain ludruk terus iki pancen pas dienggo ludrukan mula iki sing menguasai para pemain-pemain ludruk. Ora, ning iki dibangun pancen kagem para seniman seniwati sing lenggah ning Kutha Blitar kene supaya berinovasi, berkesenian dan berbudaya yang penuh dengan apa pengembangan seni dan budaya. Merga dikapak-kapakno sing jeneng seni lan budaya kuwi berkembang. Ya. Ora iso ora berkembang kuwi ora bisa. Ya. Wis dadi penelitianing para pinter, penelitianing para profesor-profesor sing padha meneliti tentang seni dan budaya. Sing jeneng wayang, ketoprak, ludruk, tari, karawitan kuwi harus berkembang nut jaman kelakone. Heeh, bener ya Rek. Ha iya. Ora kok mandeg. Sing mandeg seni dan budaya kuwi mung bangsa candhi lan peninggalan-peninggalan kuwi ora iso dirubah-rubah. Bentuke ya kaya ngono, ora iso diinovasi. Ya. Pemane kaya candhi Prambanan ngene dhewe kae. Terus arep diinovasi diwenehi payon ya ora iso. Iya. Kuwi ora pas, ora bener. Heeh. Diwenehi teras ya ora iso. Kuwi ora pengembangan ning pengerusakan. Iya. Ning dadi ning seni budaya iki beda karo candhi. Iya. Karawitan ludruk wayang wong ketoprak lan sak piturut iki beda karo candhi. Wayang ludruk ketoprak wayang lan sak piturut iki diwerangake untuk berkembang. Pancen bener ngono. Ning tumrap aku lek ngomong rasa oke-oke Reng. Ha iya, terus karepmu ki pamundutan ana sing lagi teko anyar uga lekit mau sore urung iso diaturake. Wajibe diaturake ndak gawe gelo penggalih. Ya. Saking keluarga besar multikarya aluminium, Gavalum lan Bengkelas Jalan Kenari Kota Blitar. Nyuwun gending caping gunung. Wah, matur suwun. Pun Bapak Trisno Sabdo. Ya diaturake ya Reng. Oke. Mengko gek liya-liyane diaturke mbaka siji. Heeh. Ya, monggo. Sapa sing kepareng arep nyekar? Sinden 8 dikopiok barang to. Sapa sing arep nyekar? Nek miturut aku diurutke wae. Ya. Diurutke saka mepet iki awake dhewe merana. Ya. Men kabeh nyambut gawe. Ya iya. Ndak do nampa gaji buta. Heeh. Gabut? Iya. Mergo do mager. Waduh. Mager ya apa? Mager iki malas gerak. Wah, ora gaul omongan. Kong, kok sik lagi ngombe? Ya, iya. Lagi nyeruput kok jak omong. Ayo, monggo. Ya. Sapa iki mepet? Mbak Hana Pertiwi. Oh iya. Piyaine meneng ora tau omongan. Heeh. Ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Ya ora ono piyai meneng kok ora tau omongan. Sipate sinden kuwi dhewe-dhewe to. Oh iya. Nek ikawi jajare kuwi kok Agnes kuwi wis omongan terus ning tangan kocap titen ana engko bar gara-gara. Heeh. Wis kaya layangan pedhot kae gleang-gleang. Mengkari ngenteni ambruke. Ha iya. Ngantuk mergane. Heeh. Nek ikawi pancen ora tau ngantuk. Oh.
Menteni aku. Ha iya. Elisa kuwi sing ora tau turu, malah sok ora iso turu. Ha iya. Ya sekarang dewi-dewi kok ya. Heeh. Ayo. Neno neno. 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 Mangga. Saben bengi nyawang jenglenge kok jengleng kemen serem tak kaya ora ana suarane ya yen memadang jejere ya Mbak Agnes monggo yen memajang mung karo Isi ana sing nyambut gawe Patra Wetan ngono. Ora. Ha kok nek kendhange muni tak ngono tok tok. Gawe gemah suara. Lho salone mantul rono. Coba Mas. Kendhange tak ngono lho. Oh. Wis. Aku ket mau kok mikir tekan semono. Heeh. Mesake mbok kon ndelok wayang sik. Ha iya. Nyambut gawe kok tekan esuk bul swara kendang. Tak pikir terus sih mau. Nana. Oh, heeh. Terus jajare kembang wae weton gunung yo Pacitan ayo sa Pacitan Elisa ki suarane kaya medun-medun saka larasan ya sithik man sithik medun sithik man heeh ora apa-apa engko sok bener dhewe Serwi jana ya wah sing ngendang jaipong kaul coba nonton sirahe diblebet darahe ra berjalan ayo terus Ariane lho wi siapke gedung kesenian Arya Blitar jenenge ya udan ya kembali ke Mbak Tiwi heeh anu apa parikan kagem ae gedung kesenian iki sing tok nggo transit mau ning jero tok nggo gulung-gulung mau didongake supaya iso lestari kegunaane ya kaya ngapa ya men do mikir sinden-sinden ki ora kok ming do semeleh pikirane iya ning kudu kon mikir heeh ya bathukku jembar apa bathukku jembar bathukku jembar tenan apa nggih terus sing nuweni rambute ora ana wah edan tenan bathuke jembar rambute ora ana nek ana rambute bathuke ketutup rambut ya terus mesti divone
Lho terus artine kagem gedung kesenian Arya Blitar. Mugi tansah ngrembaka. Nah, apik ngono kuwi seneng aku. Mulai berpikir tentang peresmian-peresmian ora ming sedekah bumi. Ya. Yo jejere, ya. Pathuke jembar kabeh ya ora apa-apa wis. Wis ora apa-apa wis. Aku ikhlas. Neng kamar mandi. Waduh. Jan parikane do ngeget-geti kabeh. Aja lali nggawa sikat. Oh, kaya sikatan kok. Gedung kesenian mriki bermanfaat kagem masyarakat. Apik kuwi, arep menggawa sikat ning bermanfaat ya, Tru. Ah iya. Jejere. Mangga. Tuku trasi. Apa? Trasi. Tuku terasi. Neng Wonosari. Neng waduh banget kok kene. Terus Mugi gedung kesenian iki saged migunani. jejere saged kepiye. Ayo Sa. Sing tenanan Sa. Misale kaya apa koreografi ngono. Pokoke kata-katane kudu kata-kata sing kampus. Waduh. Wes Mas Keswan Kowar. Sapa Keswan ning kene ra Pak? Sing rebab. Oh sing rebab. Diomongke wae ora ngerti Keswan. Sing rebab kowar. Kaya wong edan. Terus Mugi gedung kesenian Arya Blitar saged mempersatukan seniman dan budayawan. ya apik kuwi jenenge cerdas ngono iki lho, Tru. Iya. Mempersatukan seniman dan budayawan. Ayo, jejere Tin. Iki ketoke sirahe gedhe ning uteke cilik ya. Wis dinggo terus e. Ayo Bu usaha. Pon mikir dinggo dadi mbuh iki. Ya ora apa. Waton nggih. Ora waton kok ana aturane kok mung waton. Ya sak kecekele nang otekku. Lho kok sak kecekele piye ora. Mangan roti. Mangan roti. Mesti engko nganggo mriki ngono. Entek 10. Entek 10. Terus Mugi gedung kesenian mriki. Nah. Lah ngopo? Ora apa-apa. Tansah kukuh bakuh. Maksudnya piye kukuh bakuh? Ora gampang ambruk ngono lho. Wah, iki dibangun dengan konstruksi ya luar biasa e. Adake dudukane nganggo cakar mentrok. Cakar ayam kok cakar min. Cakar ayam e sepeleke. Ayo gentenan. Wis mulai do nutuki sirahe dhewe-dhewe. Heeh. Nek ditutuke apa piye sirahe? Ana saklar. Ana saklar. Wis mesti Blitar iki. Heeh. Lah kok jepat. Lah kok jepat. Kok suwe-suwe do awur-awuran. Terus Gedung kesenian Blitar. Apa ya? Dudu papan sing maksiat. lah ayo kuwi seni kebudayaan. Heeh. Wis ben apa-apa. Jejere, engko langsung kari dhewe kae semaput ngerti. Wis kentekan parikan terus aku semaput gluduk. Yo, Sandalku kesampar, sandalku kesampar, kecemplung kali. cemplung kali. Mugi gedung kesenian Arya Blitar tansah lestari. Tansah lestari. Ayo kene meng mayar kok. Ayo Bras. Neng Neng Makassar Wah nang Makassar edan adoh tenan. tuku sego. Wah bali rene mambu pisan.
Mugi gedung kesenian Arya Blitar saged kangge nglestantunaken budaya. Wah, sak tuku segoe iso apik. Wah, yo. Oh dikeploki kok. Kae penonton gawane Prastiwi kok. Oh. Dadi rasa kaget. Heeh. Kae do didoming 5.000. Kon aku parikan keplok ya. Oke. Yo, terus Panasutan Panasutan aling-aling caping gunung ya, kanca-kanca ya. misoa sampai gunung nadyan waton sarta Wah, iki ana sing nyuwun gudheg yoja saking kula Pak Waras. Lah apa wis mateng ya ini? Tegese iki lagu. Wah, tak kira nek arep tuku gudheg yoja. Ngawur. Engko ya. Hinumane banyu Baning ya, langgamipun monggo Bu Pras dipun lajengaken. Nggih, monggo ya. Yo monggo nena monggo ade
gas. Ah iya. Saurarane pengedrame iki saka grup musik. Wo. Saka ngendi? Slamet Pitung On. Sapa? Slamet Pitung On. Grup musik ngendi? Sadurunge dadi Sheila on Seven. Kuwi jenenge Slamet Pitung On. Slamet Pitung On dengkulmu mlocot ora. Senengane kok ganti-ganti jeneng ora. Yes. Ha iya. Kuwi mbiyen tau lara untu lho. Wah, mergane. Simbale pecah sadurunge gara-gara. Dimtuthuk suarane maber ngono wae. Aku nesu. Ha iya. Pripun usung nganggo cangkemmu sik. Dadi sugel wengi iki dhek ngedram karo esuk-esuk cangkeme abuh. Mesake senengane ora. Wong kok nyiksa karo penabuh ora. Nek ora do disiksa natu maneh. Oh iya. Ya wis ben lah apa-apa. Ya, ki mawono pamundutan gudeg Jogja. Pelak kowe terus. Ha iya. Gudeg Jogja. Soklat abang ijo putih nganggo iwak kirik. Tak pecah jasmu lho kok. Anu, iwak pitik maksud orang pikirane iki sok menggake, Tru. Ya ora ngono. Nganggo iwak pitik, tahu tempe endhog mesti elo gudeg Yogya, gudeg Jogja pancen enak gudeg Yogya. Ane nenane nenang nane nek tak deng kita terus solo vokal. Ya. Sapa kuwi yoga nganggo salto barang kuwi? Ora ono kok. Kok mak gluduk ngono barang. Ya wis ben ora. Diaturake sik pamundutan saka panjenengane Pak Waras. Pak sapa? Pak Waras. Ya mangga. Dibukani saka bonang ya kena. Ya sakarepe karo kanca-kanca penabuh. Monggo. Apa kae? Kor Soklat gudeg
kepenak iki tembange arep tembang cara kuno iki. Wah lah ya. Aja nyemelekke tembang cara kuno to. Iya. Ki maestro yasa tembang Kinarta Sabda iki udakara ana 800 karya. Oh iya. Kuwi arep diapalke arep jebloke utek. Oh iya. Mula tembang-tembang iki sarwa kepenak, sarwa prasaja tur ya nadane iki iso dirasake tenan. Ya. Yo. Genti kowe reng. Iki kepareng minuruti pamundutan. Aku tak nyuwun ning mengko nek tembange muni jogetana ya, Truk. Mergo aku ya ora mampu nek kon joget wong tangan kowe cekot sikilku becik. Heeh. Mripatku kera. Heeh. Kowe iki nek apa iki nek joget-joget Bali rek. Wis rasa mlirike matane wis medeni. Irenge nang dhuwur terus kok. Mbok dibandoli watu men medun. Maksude mripate kon bandoli watu iki piye ora? Ya, ngaturke apa? Slendra ya, Truk? Ya, ben mulak-malik sing gentir ora masalah. Mulak-malik sedilo kok. Heeh. Sing nganggo gagan. Oh iya. Rujak jeruk ki mau ya ana pamundutan lumantar nawala sing ketindian. Ya. Diaturake. Sapa sing kepareng nyekar? Sapa sing kepareng arep nyekar? Rujak jeruk. Coba Mbak Elisa. Coba cara klasik nah, ngger. Ya. Ajar cara klasik. Ya. Soale bocah iki latihane ya latihan lagu-lagu sing anyar-anyar nek cara klasik ora sebagian ana sing ora apal mula kudu dijejeli cara klasik. Oh iki ora dijejeli tuman bae gitu. Ah iya. Monggo. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Perkencong Warudaya. Menapa iki? Jagat geger kalebet kayiwangan katraking gawa panas. Krana kawontenanipun pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring. Ingkang ngagelar kawruh satemah kathah para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuyut dhateng pangrehipun Sang Begawan Bawursari. Malah raos sing manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa ta pewujudanipun Begawan Bawursari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Narada. Miat langening kalangiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga menawi kula mekaten monggo di kula dherekaken monggo Kakang Narada. Kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrum ing Mastunama sidam skaring bawun langgeng apa iki nganggo para Begawan Bawursari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa apa kita bakal
entuk sot saka panjenengan ulun. Pripun? Entuk pot. Entuk sot. Soto. Wah. Boya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulon. Kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhang kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten. Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kosek lha iki Bagong malah kudu nganduk iki ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok diteoke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku mongko le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wolah, monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene mah. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Baworsari. Konane aku. Nek ngaku Baworsari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendera Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki rak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendera Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karepmu piye? Kowe rak kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari-lari lah. Bablas le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari lah. Karepmu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to?
Kowe nantang karo aku to. Wah, pancen menungso ra tak. Wudus. Wudus. Wes. Wah. Wudus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke, Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapokmu kapan kowe? Sale ra tok keke wondo. Wis pagek ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku. Woi, Pak, waduh wis. Wah, wis. Kok lemu ampuh kok ming nganggo anduk kuwi jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wit dapuran pring kono. Bagong, rasa goleki wae. Nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tak nggo kudung ora mbayar, Pak. Gareng kok ana suarane, kok ora ana rupane. Terus, Reng, kowe iki nendi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nendi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Raiku tak nek ngarepe bakule iki malah muni, ngapa mencicil Mas ngono ae. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kondene ya salinane. Pripun, Mas? Kowe wis rampung lek nyambut gawe. Aku wis leren le dadi pendhita. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming Balasena iki Kang. Angger dikai gayeng-gayengane iki ra senenge ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Wis aku dawuh, Mas. Well, mantuku wedok to. Iki Rapa. Wah, bojone Bagong kaya bakoh ngono. Gileleng iki, Tru. Iki meceli kayu barang ana. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku ora mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Ha iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak treke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke.
yaine iki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayane kok. Iso tok tabrak tenan kowe. Rem mudal e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih. Lo tak wangsul, wis kono hati-hati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padang, heeh. Enten ning protelon. Padake ra krungu aku. Arep ngapa nang protelon kowe? Kon grajul kala menjingmu ye. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Bab? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing serine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climene ya wis ngene iki sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial. Aja digawe gelo. Men tresna karo wayang, wiwitan tresna karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresna karo liyane, tresna karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan, rasa. Kagem Semar, wis ora usah ditepuk tangane. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse. Climen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, tinggal memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Iya, bagus. Tinggal iklan ya oke. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Climen sedaya saged sae samudayanipun.